Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa memulai ngaji setiap bulan Ramadan. Mungkin ngaji ini diparingi keberkahan, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bab kitab niki langsung mukadimah mboten kula waos niki langsung kula terangkan. Kitab niki merupakan salah satu kitab ingkang membahas beberapa hal, baik membahas fikih, tasawuf, dan ilmu-ilmu yang lainnya, adab dan lain sebagainya. Maka ini merupakan kitab yang biasanya sering dikaji oleh para habaib. Kenapa? Karena yang ngarang niki asmanipun Habib Zain bin Smith, salah satu ulama Yaman, yang saat ini pindah ke Madinah, di mana notabene teng Madinah itu kan Wahabi, kathah Wahabi. Alhamdulillah kula nempun nate sowan Habib Zain Smith. Jadi sowan Habib Zain Smith itu kaya sowan ning gone apa ya? Kaya nggone buronan, Mas. Jadi tidak bisa langsung terang-terangan, harus sembunyi-sembunyi. Nah, karena apa? Karena Habib Zain bin Smith itu dimusuhi oleh orang Wahabi. Jadi dari Madinah dari Masjid Nabawi itu mau ke kediaman Habib Zain itu naik taksi. Setelah naik taksi jalan kaki, naik taksi lagi jalan kaki lagi, supaya tidak disangka ke rumahnya Habib Zain itu, karena memang sangat tertutup sekali agar pengajiannya Habib Zain itu tidak tercium oleh orang-orang Wahabi. Alhamdulillah kula mriku pas saat niku Habib Zain bin Smith niku ngaos kitab jenenge kitab Bughyatul Mustarsyidin. Kitab Bughyah. Nah, pondok pesantren biasanya sering dikaji. Kitab fikih, kitab Bughyatul Mustarsyidin. Sing ngaji nggih mboten kathah. Jadi kesehariannya Habib Zain bin Smith niku nek orang ngaji ya sholat, ngaji sholat pun niku tok. Dan setiap ada tamu itu pasti ketika tamu itu pulang diberi hadiah. Ya, saya diberi hadiah minyak wangi harganya 250 real. Mas. Iya. Jadi orang Arab itu adatnya gitu. Adatnya ketika bertamu itu memberi hadiah, dan yang ditamoni juga diberi hadiah, saling tukar hadiah. Saya bawa minyak seharga 100 real, saya dapat minyaknya harga 250 real. Alhamdulillah. Punya banget. Iya, itu orang Arab. Makanya ashhoman badal, kalau dalam bait alfiyahnya kan ada ashhoman badal, terbaik-baiknya orang yang paling dermawan yaitu tidak seperti bangsa Arab. Orang Arab itu kalau sudah loman, nah itu bajumu kok bagus, itu langsung dikasihkan bajumu. Itu kedermawanannya orang Arab. Makanya kan kalau di Madinah itu kan banyak orang kasih-kasih, Mas ya. Iya, benar. Jadi sudah pernah umroh ya. Iya, nah, banyak orang itu ngasih sedekah, entah itu roti apa. Nah, itu karena orang Arab itu rasa bahagianya, senang ketika bisa melayani orang. Itu memang sudah karakter orang Arab. Ketika dia punya, itu sangat bangga ketika bisa memberi. Nah, itu nek wong Jawa ya sing iso ya tentu orang-orang yang berilmu dan yang berkecukupan. Nah, makanya dengan kita berderma kepada orang itu tidak menurunkan derajat kita, tidak akan menjadikan kita miskin, tidak. Justru dengan kita peduli sesama, mendermakan harta kita, itu akan semakin tinggi derajat kita. Makanya kula nyawang bocah-bocah nang Arab, nang Madinah, nang Masjid Nabawi, nang Masjidil Haram,
itu kan anak-anak kecil sudah dididik bagaimana cara melayani orang, ya kan? Iya. Nyuwek no ada sandal, sayat-sayat itu kan bocah cilik-cilik ya. Iya. Nah, terus ngambilin air zam-zam. Nah, artinya pendidikan memberikan pelayanan, khidmah terhadap umat Kanjeng Nabi itu sama orang Arab itu sudah dididik mulai sedini mungkin. Nah, bagaimana cara melayani tamunya Allah yang ada di masjid. Jadi oyo-oyo anjor berebut melayani orang lain, tidak berebut ingin dilayani, tapi berebut ingin melayani orang lain. Boh, jadi kitab niki yang ngarang seorang ulama agung dari Yaman yang saat ini pindah di kota Madinah. Itu alim, orangnya alim, bahkan masyhur dijuluki sebagai waliullah, waline Gusti Allah. Waline Gusti Allah. Ya, karena dilihat dari perilakunya waktunya habis hanya untuk belajar, hanya untuk ngaji dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kitab niki disebut Al-Fawaid Al-Mukhtarah. Fawaid itu bentuk jamak dari faidah, beberapa faidah, Al-Mukhtarah yang terpilih. Jadi ini kata-kata mutiara lah, katakanlah itu. Kata-kata mutiara yang telah dipilih oleh Habib Zain Ibrahim bin Semit pada orang lisaliki thoriqil akhirah, pada orang yang ingin menuju jalan akhirat. Nah, berarti secara tidak langsung, jika kamu ingin mencari jalan akhirat, maka ambillah kata mutiara-mutiara ini. Itu loh, sekarang apa? Bon, langsung Fadlul Ilmi, Kitabul Ilmi. Berarti bab yang kedua. Niku saya mencoba setiap hari nanti tak kasih nopo terjemahane ya. Supaya di samping kula ngaji sampai duwe kenang-kenangan enek terjemahane. Sing ora duwe kitab koyo Mas Saad dadi ya paham. Nek wayah nganggur kan kena diwaca. Nggih, alhamdulillah, Gus, masyaallah. Amal syariah, Gus ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Ilmi utawi iku kitab mertelaken ilmu. Fadlul ilmi utawi iku keutamaane ilmu wa ta'limi lan belajar. Ada ta'lim, ada muallim. Ini paham ya, nek cara ngaji nahwu al ilmu iku masdar, nek ta'lim ya masdar, tapi fi'il madine beda. Alima ya'lamu ilman. Nek ta'lim allama yu'allimu ta'liman. Ilmu-ilmune nek taklim golek apa belajare tindakane. Kala ngendika sapa Allah taala hale maulur Allah li nabihi kedue nabine Allah. Ngendikane Allah kedue Kanjeng Nabi wa qur rabbi zidni ilma. Wa qul lan ngucap sira Muhammad Rabbi duh pangeran ingsun. Ucapane Kanjeng Nabi Rabbi duh pangeran ingsun. Zid mungkin nambah panjenengani ing ingsun, nambah panjenengani ing ingsun ilman ing ilmu. Wa amarolan perintah sinten Allahu ing Kanjeng Nabi bitolabi ziyadati kelawan nupreh tambahan minal ilmi saking ilmu idhua krana utawi ilmu iku asyraful khisali luweh mulya-mulyane tingkah wa arfaul khilali lan luweh luhur-luhure ya tingkah kelakuan wa arfaul khilali lan luweh luhur-luhure kelakuan. Diambil dari kitab Al-Manhajus Salim. Membahas kitab ini, kitab pertama membahas tentang ilmu, keutamaan ilmu dan keutamaan belajar ilmu. Apa keutamaannya? Pertama didasari dengan pengendikannya Allah, firman Allah kepada nabinya, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi diperintahkan waqul rabbi zidni ilma. Kanjeng Nabi diperintah langsung oleh Allah agar meminta tambahan ilmu. Iku nabi lho nggih. Apa meneh umate kan ngoten. Wong nabi mawon iku isih kon ndonga marang Gusti Allah, Tuhan berikanlah, tambahkanlah aku ilmu. Makanya ketika
perintah pertama yang diperintahkan kepada Allah kepada Nabi kita Muhammad ya tentang ilmu. Buktinya apa? Ayat pertama yang diturunkan, wahyu pertama yang diturunkan membahas tentang ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kata iqra itu berarti ya tentang ilmu membaca. Bisa jadi membaca tulisan, membaca fenomena. Maka apapun yang ada di alam semesta raya ini itu mampu menjadikan kita lebih dekat kepada Allah jika kita mempelajarinya. Salam. Nah, ini aja. Jika kita mempelajari. Tutup Mas. Nah, maka kau ingin disebut masaan cekelingan pas wayah ngaji abae, terusane Iqra itu kan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Neng kono lek enek al-ikram. Khalaqal pilih mau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram. Nah, adanya ikram itu disebabkan karena ta'lim. Artinya dari ayat itu bisa diambil kesimpulan wong kok pengen mulya iku tidak ada jalan lain kecuali dengan cara ta'lim, dengan cara belajar. Semakin orang itu belajar, semakin tambah ilmunya, maka sejatinya dia sedang diangkat derajatnya dening Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada jalan lain. Negara yang berwibawa bukan negara yang ekonominya pesat, tidak, tapi negara yang mempunyai peradaban yang mulia. Nah, peradaban itu dibangun tentu diawali dengan ilmu. Nah, makanya itu penting ilmu. Ilmu akan menjadikan orang itu semakin tahu, semakin banyak pengalaman, semakin banyak wawasan. Nah, maka perintah pertama tidak tentang sholat, tidak tentang zakat, tidak tentang haji, tapi tentang ilmu. Karena itu menjadi fondasi semuanya. Orang bisa sholat tentu dengan ilmu. Orang bisa ngerti sedekah, zakat, ya sebab ana ilmu. Nah, ora ana ilmu ya wong ora bakal ngerti kan nggih. Nah, itu makanya perintah pertama pada Kanjeng Nabi tentang ilmu. Ketika Nabi Adam diturunkan dari surga ke dunia, itu apa yang ditanyakan Nabi Adam? Nabi Adam bertanya kepada malaikat tentang nama-nama. Nah, maka nopo istilahnya? Bapaknya nama, pencetus nama yang ada di muka bumi ya Nabi Adam, ya kan? Makanya ketika Nabi Adam turun takon, iki apa malaikat? Iki apa to malaikat? Berarti kan Nabi Adam itu merupakan manusia yang rasa ingin tahunya tinggi. Nah, iki apa? Oh, iki jenenge watu, Al-Hajar. Jadi kabeh kan iso rongane jenenge. Lah iku sing takon pertama kali ku Nabi Adam, al-ardu iki bumi, iki langit, iki watu, iki putih, iki ireng. Iku pertama kali yang mencetuskan nama-nama itu adalah Nabi Adam. Ayatnya al-asma'a kullaha kalau nggih teng Al-Baqarah. Masih awal-awalan. Mon dadi memang sengaja Gusti Allah niku menciptakan ngekai wahyu Nabi kuning nama Kanjeng Nabi pertama ya tentang ini. Nurul Nabi Adam teng muka bumi ya terkait dengan ilmu. Makanya nek kene niku wau perintah langsung marang Kanjeng Nabi supaya jaluk tambahan ilmu. Wa qur rabbi
zidni ilma. Iku perintah Gusti Allah marang Kanjeng Nabi Muhammad supaya jaluk tambahe ilmu marang Allah Subhanahu wa taala. Lah sing Kanjeng Nabi ibarate wong nabi sing wis jelas dituntune karo Gusti Allah, iku wae cek diperintah kon jaluk tambahe ilmu. Berarti nek ditarik mundur apa meneh umat. Nah, jika maka thalabul ilmi, para penuntut ilmu ya selayaknya sudah semestinya ketika berdoa pakai doa ini. Doane Kanjeng Nabi marang Gusti Allah. Rabbi zidni ilma. Dalil kedua keutamaan ilmu. An Abi Hurairah radhiyallahu an. Kaceritakan saking Abi Hurairah radhiyallahu an annahu satemene Abi Hurairah Kanjeng Nabi iku marra liwatan sinten Kanjeng Nabi bisukil Madinati ing dalem pasare kota Madinah. Fawaqafa nuli mandheg sinten Kanjeng Nabi alaiha ing atase sukil Madinah. Faqala nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi, ya ahlas suq, ahline pasar, ma'ajaza mau tawi apa iku ajaza ngapesno apa makum ing sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa ahli suq, penduduk napa iku mau pasar. Wa madzaka wa mau tawi apa iku zaka mengkono-mengkono ma'ajazaku. Ya Abu Hurairah, ya Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah, zaka mirasu Rasulillah. Zaka uta mengkono-mengkono perkara sing gawokno sira kabeh iku mirasu Rasulillah, warisane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuk samu dibagi apa miras wa antum hale utawi sira kabeh iku habuna ing dalem kene panggonan. Ala tadhabuna mbok yo padha budalan sapa sira kabeh. Fatakhuduna nuli padha ngalap sapa sira kabeh nasibakum ing bagian sira kabeh minhu saking miras. Qalu padha ngucap sapa ahlus suq wa aina lan ing dalem endi lan iku endi lan iku lawa aina lan iku ing dalem endine panggonan huwa utawi miras. Qala ngendika sapa Abu Hurairah fil masjidi ing dalem masjid. Fa kharaju nuli padha metu sapa ahlus suq siraan kelawan cepet. Fawaqafa nuli mandheg sapa Abu Hurairah lahum kedue ahlus suq hatta raja'u sehingga padha bali sapa ahlus suq. Faqala nuli ngucap sapa Abu Hurairah lahum kedue sinten niku wau ahlus suq mau ta'i apa lakum iku kedue sira kabeh. Faqalu nuli padha ngucap sapa ahlus suq ya Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, qad ataina teman-teman teko sapa kita al masjid ing masjid. Padahal nuli mlebu sapa kita. Falam naro nuli ora padha ningali sapa kita fihi ing dalem masjid. Ora ningali saya ning suwi-wiji samu kang dibagi apa sek. Faqala nuli ngucap lahum kedue ahlus suq sapa Abu Hurairah. Wa ma ra'aitum fil masjid ahadan. Wa ma ra'aitum apa to ora ningali sapa sira kabeh fil masjid ing dalem masjid ahadan ing suwi. Qalu padha ngucap sapa ahlus suq bala ya kita ningali ning kono nek wong pancen ra'aina ningali sapa kita kauman ing kaum yusalluna padha salat sapa kaum wa kauman lan ningali sapa ingsun ing kaum yakrauna kang padha maca sapa kaum Al-Qur'an ing Al-Qur'an wa kauman lan ing kaum yatadzakaruna kang padha zikir sapa kaum padha muzakarah ora dikir ya tadzakaruna padha belajar utawa muzakarah sapa kaum al halalah ing perkara halal wal haram lan ing perkara haram. Faqala nuli ngucap lahum kedue kaum sapa Abu Hurairah wai hakum niku cara ngono cilaka sira. Wai hakum cilaka sira. Dadi wai hakum cara ngono pisuane wong Arab. Wai hak cara wong Jawa ancuk ya iki jenenge bahasa Arab waihat cilaka sih fadzaka utawi mengkono qauman yusalluna wa qauman yaqra'una al-Qur'an wa qauman yatadzakaruna ila akhirih iku mirasu Muhammadin warisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
asyara ila hadisi Rasulillah asyara isyara sapa Abu Hurairah ila hati Rasulillah marang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane hadis innal anbiya asa temene pira-pira nabi iku lam yuwarithu ora padha marisaken sapa nabi dinaron ing dinar wala dirhaman lan ora ing dirham wa innama war rasulan angin pastine padha marisaken sapa al anbiya marisaken al ilma ing ilmu keutamaan kedua dalile dari hadisnya Abu Hurairah mau dalil pertama dari Al-Quran terbukti ilmu iku utama sebab perintah Gusti Allah langsung marang Kanjeng Nabi kondowo Robbi zidni ilma. Dalil kedua tentang keutamaan ilmu dari hadisnya Abu Hurairah. Suatu ketika ceritanya itu suatu ketika sinten Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi Abu Hurairah ya. Abu Hurairah berjalan di kota Madinah. Marone Abu Hurairah boten Kanjeng Nabi. Abu Hurairah berjalan di pasar Madinah. Kemudian Abu Hurairah berhenti sejenak di pasar tersebut. Abu Hurairah bertanya kepada ahli penduduk pasar, "Wahai penduduk pasar, apa yang membuat kamu gumun? Ya? Apa yang menjadikan kamu gumun, terkagum-kagum?" Orang-orang menjawab, nggak ada Abu Hurairah. Ya. Apa itu kira-kira Abu Hurairah? Apa itu kira-kira Abu Hurairah yang membuat kita itu terkagum-kagum? Jawabnya Abu Hurairah yang membuat kamu terkagum yaitu adalah warisannya Rasulullah. Rasulullah itu punya warisan yang dibagi kepada kamu semua. Hanya saja kamu semua itu malah di sini sampai orang kebagian, orang oleh warisannya Kanjeng Nabi. Ya sekarang ayo kono padha goleki warisane Kanjeng Nabi. Golek ana nggih budhalo kowe, golek ana bagianmu kabeh saka warisane Kanjeng Nabi. Jawabe ahli pasar, "Lah iku teng pundi Abu Hurairah? Nggone warisane Kanjeng Nabi ku ning ndi panggonane?" Jawabe Abu Hurairah, "Panggonane masjid." Lah sawise diomongi karo ngono karo Abu Hurairah, penduduk pasar iku padha metu bergegas keluar dari pasar, dan Abu Hurairah berada di belakangnya. Abu Hurairah hatta roja. Abu Hurairah ngenteni ning pasar kono di saat wong-wong bergegas padha golek di masjid. Dinteni ning pasar karo Abu Hurairah. Faqala lahum malakum, "Wis kolah apa?" Durung ngoten ya. "Kolah apa bar kok masjid?" Wong-wong penduduk pasar iku mau padha protes karo Abu Hurairah. "Hei Abu Hurairah, aku wis bar kok masjid. Jere ning kono ana warisane Kanjeng Nabi sing dibagi marang aku. Aku mbok kon goleki supaya aku oleh bagiane warisane Kanjeng Nabi. Aku wis tekan masjid. Wis mlebu masjid, tapi aku ora dikei apa-apa, ora oleh bagian apa-apa." Jawab Abu Hurairah, "Apa kowe ning kono ora ngerti wong? Apa ning jero masjid sampean gak nemokno wong?" Jawabe, "Ya aku nemokno wong." Jawabe penduduk pasar, "Aku nang jero masjid nemokno wong. Aku ngerti nang jero masjid enek wong sing salat, ana wong sing maca Quran, ana wong sing belajar halal haram." Dawe Abu Hurairah, "Kowe kuwi piye le? Ora peka-peka jare ngoten e. Cilaka kowe kuwi." Lah iku sing jenenge warisane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa berarti tentang sesuai dengan isyarah yang diriwayatkan, hadis yang diriwayatkan kan Abu Hurairah, yaitu innal anbiya'a lam yuwarithu dinaron wala dirhaman wa innama warathu al-ilma. Sesungguhnya para nabi itu tidak mewariskan dinar atau dirham. Nah, para nabi tidak mewariskan harta benda, tapi warisannya Kanjeng Nabi yaitu adalah warisan ngelmu. Nah, maka saapi-api ing napa? Saapi-api ing ilmu yaiku yo ilmu sing ditularno. Nah, sebab napa meneruskan jejake Kanjeng Nabi ninggal
ora kok ninggalno bondo donya tapi ninggalno ngelmu terus neng sahabat ninggal ngelmu diwarisno sinten tabiin ninggal ngelmu ditinggalno tabiin sampai para ulama. Nah iku sing dadi jenenge napa sedekah jariyah amal yang tidak terputus. Kan ana 3 to nggih. Apa berarti? Anak soleh, ilmu yang bermanfaat, terus amal jariyah, nggih. Amal jariyah yang sedekahnya tidak terputus, sedekah jariyah itu. Lah, ngilmu yang manfaat itu artinya ya ilmu yang diamalkan untuk dirinya sendiri dan disebarkan pada orang lain. Di saat dia sudah meninggal dunia, ilmu yang ditularkan itu masih dilakukan, itulah yang disebut ilmu manfaat yang pahalanya terus mengalir. Makanya aku ora iso bayangno ganjarane Kanjeng Nabi ku kaya apa. Sebab sumber kebaikan iku kabeh saka Kanjeng Nabi, nggih. Nggih, banget akeh ganjarane, wis ngoten nggih. Nanti turah-turah. Nah, pokok lagi nang Indonesia wae lah ganjarane Wali Songo nyebarno agama Islam neng kota Jawa. Iku kaya apa? Sebab semua wong kenal ngilmu agama, kenal carane wudu, kenal carane salat, iku ya berawal dari penyebaran agama Islam neng kota Jawa lewat Wali Songo. Mongko kita sebagai santri ngilmu sepiro ndah iku ya kudu ditularno. Sebab kita ora ngerti mbok menawa iku dadi ngamal jariyah kita. Enek tanggane urung iso maca Quran, njaluk ngaji Quran, ya diwarai. Nggih. Mbok menawa iku engko iso ditular-tularno, dhek di ngamalno. Akhire iso maca Quran temenanan, salate bener, wudune bener, sesucine bener. Sampai dadi wasilah sing benerno iku iso dadi ngamal jariyahmu. Sampeyan ninggal, wong isih urip, nah iku dadi berarti sampeyan oleh kiriman ganjaran. Sebab napa? Wis pernah nyebarno ilmu, benerno wong, lho. Sing asale ora ngerti dadi ngerti. Dadi aja diukur ilmu manfaat itu ilmu ya sing wis dhuwur ngilmune ora. Orang itu punya kapasitas ngilmu masing-masing. Bahkan ilmu manfaat itu sejatinya ya manfaati sing paling penting ya manfaati marang awak dhewe ne. Makanya ku anfusakum wa ahlikum naro, jagalah dirimu. Nah, pertama sing kudu dijagani nggih, yaitu ya awake kita. Jaga diri kita dari siksaan api napa? Siksaan dari api neraka. Maka kewajiban kita ya kudu golek ngilmu saakeh-akehe supaya ngerti halal haram. Nek halal ya dilakoni, nek haram ditinggalno. Nah, sawise iku kewajibane apa? Sawise iku kita iku duwe kewajiban jagani. Ternyata perintah Gusti Allah iku ora egois. Ora mung ngurusi awake tok, tapi ya ngurusi keluargane, orang terdekat kita, bagaimana kita menebarkan atau mengajak kebaikan. Amar ma'ruf nahi mungkar marang keluargane kita. Berarti kok enek keluarga sing ora peduli karo enek wong ora peduli karo keluargane. Dhewe sing penting wis salat, sing penting dhewe wis sedekah, wis poso, tapi ora perhatian karo keluargane salate ora bener dicueki bae, adike ora gelem salat dimbeno bae, bapake ora gelem nang masjid ora gelem salat dibejarno bae. Iku berarti durung bisa nglakoni perintah Gusti Allah, ku anfusakum wa ahlikum. Iku cethokan nggih perintah Gusti Allah ora mung pada awak kita tok, tapi supaya kita ngawal awake slamet saka siksa neraka, juga nyelametno keluargane kita. Isaroh iku berarti orang terdekat kita itu kudu ya
diopeni. Aja egois, aja mikir awake dhewe. Ya sebab iku mau wong Kanjeng Nabi mawon wis ngekeki contoh. Kanjeng Nabi iku tidak mewariskan harta benda, tapi Kanjeng Nabi itu mewariskan ilmu. Sing jenenge ilmu iku ya sebagai petunjuk. Nunjukno awake dhewe supaya dadi wong sing bener, lan nunjukno wong sekitare supaya dadi wong sing bener. Bolak-balik tak sampaikno misi kita sebagai umat Kanjeng Nabi yaiku adalah sholihun li nafsihi wa muslihun li ghairihi. Menjadikan pribadi kita ini menjadi pribadi yang soleh. Jangan cukup berhenti di situ, terusno dan wa muslihun li ghairihi, dan mampu mengajak orang-orang sekeliling kita menjadi orang soleh. Jadi awake bener, tur punya ghirah, punya kesemangatan ngajak wong sekitare supaya dadi wong bener. Iku kaya Kanjeng Nabi wis ngoten nggih. Kanjeng Nabi ora penting, penting kan aku iman karo Gusti Allah ora, tapi bagaimana Kanjeng Nabi punya peran menebarkan agamanipun Gusti Allah. Walaupun perlawanan itu luar biasa di awal-awal Islam belum diterima, ya. Abu Jahal bahkan dari keluarganya sendiri. Ya. Bahkan dari pamannya, keluarganya dewi. Ya. Tapi tidak pernah berhenti. Kanjeng Nabi berjuang menyebarkan agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting kita ya ngerti bahwa artinya kita kudu semangat anggonipun golek ilmu. Kanggo apa? Kanggo dandani perilaku kita. Itu yang paling pertama. Kedua kanggo apa? Kanggo dandani perilakune wong-wong sekitar kita. Makanya wong nek duwe ilmu, ya, ilmu iku amanat. Padha karo bondo kan ibaratnya ngoten nggih. Jadi semua yang diberikan Allah kepada kita itu hakikatnya adalah amanah. Kita diberi kesehatan itu berarti amanah. Kita diberi harta itu ya amanah. Kita diberi jabatan itu ya amanah. Kita diberi ilmu itu ya amanah. Semuanya amanah. Yang namanya amanah itu ketika bisa melakukan dengan baik maka akan menjadi pahala. Ya kan ya? Tapi ketika amanah itu tidak bisa diemban dengan baik, maka itu akan menjadi petaka. Maka segala sesuatu itu pasti ada konsekuensinya. Semua nikmat yang diberikan kepada Allah kepada kita, kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita, itu ya baina-baina. Tergantung tiangnya, iso ngelmone apa ora. Contoh. Kita diberi kesehatan. Sehat itu nikmat atau tidak? Ya nikmat. Sehat itu kan anugerah Gusti Allah. Tapi tergantung orangnya. Apakah orangnya itu berilmu sehingga bisa memanfaatkan kesehatan itu di jalan Allah atau tidak? Nek dadekno menggunakan kesehatan itu kanggo taat ibadah marang Gusti Allah, berarti itulah nikmat yang sejati. Tapi nek kesehatan itu justru malah dikhianati. Sehat awake, beringas awake, tapi justru malah dienggo maksiat duraka marang Gusti Allah. Ya, dienggo mabuk-mabuk, dienggo wis pokoke maksiat. Nah, itu berarti jenenge kesehatan yang bertopeng adab. Ya kan jenenge ya. Itu koyok nikmat tapi hakikate itu adalah siksa. Makanya perkara apa sing dikehno Gusti Allah itu diantara dua, bainan ni'mah wa bainan niqmah, diantara anugerah dan diantara cobaan. Dari wong iso apa ora? Terus ya. Nek pancen ngerti dalane, ngerti ilmune ya dadi kenikmatan. Nek ora berarti ya dadi neraka berarti. Dadi napa dadi geni. Apa wae niku. Duwe bondo iku titipane Gusti Allah amanah. Nek amanah berarti ya kudu ngerti carane golek bondo sing halal. Iku piye, aja sampai riba. Carane ya sing bener, pentasarufane ya sing bener.
Nek wis pancen sak nisab ya wajib zakat. Nek urung sak nisab ya nglakoni kesunahan belum sedekah dan lain sebagainya. Iku iso mengelola koyo ngono ki, ngerti nek bondo iku amanah dan ditasarufkan semestinya. Cara mendapatkan sesuai dengan syariat. Iku lek pertama ya kudu duwe ngil. Berarti harta tidak menjadikan dia buta kepada Allah, tapi justru dengan harta dia semakin dekat dengan kita. Iku wis dikai contoh akeh karo Gusti Allah. Dengan posisi kita sing macem-macem, iku Gusti Allah wis ngkai contoh. Pengen sabar, ya Gusti Allah ngkai contoh. Nggih. Nabi sing ora duwe apa-apa, kaya Nabi Ayub, nggih. Nabi sing sugih ra karo-karuan. Tapi ya tetep diangkat derajate karo Gusti Allah, kaya Nabi Sulaiman. Nabi sing arep mangan wae kangelan, lambi wae kangelan. Nggih. Anak wae ora duwe, kaya Nabi Isa. Nabi Isa iku nabi sing paling kere cara ngoten nggih. Nabi paling fakir iku Nabi Isa. Iku ya tetep dadi kekasih Gusti Allah. Lagi delok kaya perjalanane Kanjeng Nabi wae. Kanjeng Nabi ya sugih pernah. Nggih. Mboten gadah napa-napa nggih pernah. Kanjeng Nabi diuji macam-macam, dimusuhi keluargane ya pernah. Diusir saka kaume ya pernah. Nek cobaane sampean nrimo paling dicelatu bojo karo dicelatu maratuwa. Tok kan ya, ngerti dicelatu ora? Ora sepiro karo cobaane Kanjeng Nabi. Maka ketika kamu diuji kon sabar, ya ndelok contone. Kanjeng Nabi ku gurune ya guru sabar. Kanjeng Nabi iso dadi guru syukur. Kanjeng Nabi ketika pun diparingi napa-napa, nggih. Ora ana wong loman kaya lomane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iso nggo contoh syukur, ya iso nggo contoh sabar, iso nggo contoh wong fakir, ya iso nggo contoh wong sugih, iso nggo contoh wong bodho, ya iso dienggo contoh wong pinter. Kanjeng Nabi pinter ya pinter, wong Nabi kok ora pinter. Tapi kepinterane ora dadekno napa? Sombong. Tetep Kanjeng Nabi tawadhu. Makane enek critane wong Arabi, nggih, enek wong Arabi sing nyeluk Kanjeng Nabi sing ya Karim nika. Kanjeng Nabi tetep iso nyrawuhi, artine wong Nabi sing wis derajate dhuwur kaya ngono wis disegani wong pirang-pirang, Nabi mawon ya tetep berbaur kaliyan masyarakat sing awam, nggih, tidak napa istilahnya, tidak pilih kasih marang masyarakat, tetap berhubungan sosial baik kaliyan masyarakat sedanten. Mbon artine kabeh iku berawal wong apik iku berawal dari ngel. Berawal dari ilmu. Bagaimana kita bisa menjadi baik kalau kita tidak ngerti ngel? Lah orang itu semakin stabil hidupnya, harmonis hidupnya, itu ya didasari ditopang dengan ilmu yang cukup. Makanya hadis Jibril niku, hadis Jibril sing tentang iman, Islam, ihsan, itu hakikatnya yang menekankan kita untuk menjadi orang yang kuat imannya, punya ilmu yang cukup dan punya adab akhlak yang baik. Sebenarnya 3 hal itulah yang akan mengantarkan orang fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Apa? Keimanan yang kuat, ilmu yang cukup, akhlak yang baik. Itu pondasi umat dalam beragama, ya. Dalam melaksanakan bahtera hidup di dunia itu ya harus punya 3 itu. Iman yang kuat, ilmu yang cukup, akhlak yang baik. Ketika salah satunya itu enggak cukup, enggak terpenuhi, pasti akan goncang. Wis pasti kuwi. Enek wong ana wong imane kuat, iman karo Gusti Allah kuat, keimanane bener, ora salafi, ora wahabi, tapi ngilmune ora
ora cukup. Dia bener ahlu sunnah temenanan, tapi ngilmune ora cukup. Iku engko iso dadi wong sing liberal. Iso dadi wong radikal. Ya iku sebab ngilmune ora cukup. Lah apa to wong radikal sing biasane ngebom kuwi mane ora kuat, pol-polan kuwate, Pak. Pol-polan. Dia wis ora wedi sapa-sapa. Sing diudeni mung Gusti Allah, tapi karena ngilmune kuwi ora mumpuni, akhirnya dia bom bunuh diri. Itu kan berarti kesalahan dia dalam mencari guru, kesalahan mencari ilmu. Wong imane kuat, ngilmune cukup, tapi ora duwe tata krama, kira-kira ya ora dadi apik, ora bakal dadi wong apik. Sebab ketiga itu pasti saling menopang. Imane kudu kuat, ngilmune kudu cukup. Enek sarjana cendekiawan, imane kuat, salate sregep, tapi ora duwe tata krama. Karo masyarakat ora gelem saung. Senengane merengut. Wis mbah lah pokoke KKN dan lain sebagainya. Apa-apa dikorupsi, ora duwe akhlak dan lain sebagainya. Kira-kira ya karo masyarakat ora dihargai. Itu sama saja dia berilmu tapi tidak mengamalkan ilmu. Dari tiga hal itulah yang menjadi pondasi mengantarkan kita umat Kanjeng Nabi niku menjadi umat ingkang fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Iman yang kuat, ilmu yang cukup, akhlak yang baik. Ini tentang keutamaan ilmu. Ben seneng ngaji. Ketiga, niku saking terjemahan nggih. Dongane muga-muga istiqomah setiap hari aku iso nerjemah. Loro, sing nomor 3 ndi? Kelewat. Enak ora? Ada. Di nomor 3. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol innakum asbahtum fi zamanin innakum satamene sira kabeh ku asbahtum isu-isuan sapa sira kabeh fi zamanin ing dalem zaman kathiren kang akeh apa fuqahauhu kathiren kang akeh apa fuqahauhu pira-pira ahli fikih pira-pira ahli fikih zaman qalilen kang sithik apa khutbauhu pira-pira ahli pidatone zaman qalilen tur kang sithik apa sailuhu wong kang takone zaman kathiren tur kang akeh apa muktu wong kang njaluk ing dalem ikhlas zaman kathiren tur kang akeh sapa muktuhu wong kang paring zaman al amalu tawi ngamal fihi ing dalem al amalu tawi ngamal fihi ing dalem napa iku mau zaman iku khairul luwih akeh minal ilmi saking nimbang saking ilmu. Wa sayati lan bakal teko ala nasi ing atase manungsa apa zamanun zaman qalilun kang sithik apa fuqahauhu pira-pira ahli fikih zaman wa katsirun lan akeh apa khutbauhu pira-pira ahli pidatone zaman wa qalilun lan sithik sapa mutuhu wong kang dermawane ngono ae. Sapa ahli sedekah utawa wong kang aweh zaman tegese para dermawannya ya hadis zaman kathirun tur kang akeh sapa sailuhu wong kang jaluk-jaluk ing dalem ikilah zaman al ilmu utawi ilmu fihi ing dalem zaman iku khairun luwih bagus minal amali tinimbang saking amal Mohon tak terangno dalil ketiga yang menunjukkan tentang keutamaan ilmu didasari dari hadisnya Kanjeng Nabi. Ini hadis menarik nih, supaya kita termotivasi bahwa di saat ini, zaman ini itu lebih penting beramal atau lebih penting belajar. Nah, jadi hadisnya Kanjeng Nabi ngeten. Secara nopo makna bebas. Kanjeng Nabi dawuh marang sahabat iki ngene. Sampean para sahabat hidup di zaman
di mana banyak orang-orang pintar, sedikit orang yang ahli pidato. Sampean semua para sahabat hidup di zaman yang banyak orang dermawan daripada orang yang minta. Maka zaman itu beramal lebih baik daripada belajar. Zaman itu berarti zamannya Kanjeng Nabi, para dawuh sahabat, zaman itu amal lebih utama daripada ilmu. Kenapa? Karena persaingan kebaikan kan misalnya ya. Persaingan kebaikan. Akeh wong sing pinter, akeh wong ahli sedekah. Kanjeng Nabi sing dawuh ya mesti kedaden. Wa sayati 'alan nasi zamanun qalilun fuqaha. Dan akan terjadi zaman di mana kebalikannya tadi. Banyak orang yang ahli pidato daripada orang yang berilmu. Kira-kira zaman saiki napa terus? Saiki. Wong sing ahli pidato sing payu itu justru malah wong-wong sing ora ngaji. Ya ra? Kopi Setia Dewi. Ya. Kita ngaji ning ndi? Aku gila. Gus Miftah. Tau ngaji ning ndi, Jan? Sebelah wetan. Wetan ngendi wetan sawah. Artinya wong saiki ahli pidatone pirang-pirang, bahkan bocah cilik wae payu laris. Sopo sing Semarang iki? Ya, banyak ahli pidato tapi wong sing ngalim temenanan sanad ilmune jelas iku sudah jarang. Bocah mondok kata malfiah wis boyong ben bojo. Ya Jan. Kata malfiah wis cukup rasane kae. Sebab tuntutane wong zaman saiki iku ora kaya dhisik. Nek zaman dhisik iku kan anake wis bar maca Quran, iku anake pengen dipondono. Nek mondok ya paling ora iso maca kitab, Fathul Qorib, Fathul Muin, Jahrul Makna. Jadi target keagamaan orang sekarang ini menurun. Meskipun kesadaran orang sekarang tentang keagamaan meningkat. Sekolahan kok ora nek menonjolkan sisi agamane. Saiki ora payu. Temenanan iki SD akeh kukut kenapa? Karena tidak menonjolkan sisi keagamaan. SMK, SMA pengen payu, yo kudu menonjolkan sisi keagamaan. Berarti ini menunjukkan kesadaran masyarakat sekarang tentang ilmu agama semakin tinggi. Mong targetnya semakin rendah. Sebab apa? Asalkan anakku iso maca Quran, akhlake mandan apik sithik. Cukup. Makane diniyah ora payu. Gitu. Sing payu TPQ. Nek wis bar anake iso maca Quran, ya wis ucul. Ora kok perlu iso maca Kita. Bon ning desa-desa. Oke. Nah, ini artinya perlu mindset berpikir masyarakat itu perlu dirubah bahwa ilmu itu tidak hanya Al-Qur'an. Al-Qur'an itu global. Anak membaca Al-Qur'an itu ibaratnya lagi sinau membaca. Kita belajar tafsir itu baru belajar memahami. Padahal tingkatannya kan belajar maca, belajar memahami, belajar ngamal. Kita belum sampai taraf ke belajar ngamal. Bon, balik ke hadis nih. Akan datang zaman di mana zaman akeh wong pidato daripada wong sing ngalim. Banyak orang yang meminta-minta daripada orang yang dermawan. Maka zaman yang seperti ini lebih baik ilmu daripada beramal. Iki kira-kira sing ndi? Zaman saiki iki sing ndi? Sing pertama apa sing kedua? Kedua. Mongko nek zaman sing kedua iku berarti amal itu tingkat nomor 2. Sing tingkat pertama yaiku ilmu. Karena ilmu semakin langka. Perkara nek langka itu kan semakin dicari orang. Kelangkaan di zaman ini yaitu tentang ilmu.
makane regane ilmu iku lah. Padahal fadilah ilmu itu luar biasa. Orang duduk 1 jam membahas satu ilmu itu sama pahalanya seperti 1000 rakaat. Wis tau salat 1000 rakaat, Mas? 20 rakaat wae yo. Lelo wis. Ada setengah songo dene ngrana. Suwe temennya Iki apal surate apa ora iki, Mame. Nek pengen cepet melu aku trawe, Mas. Iku pak ganjarane wong lungguh golek ngel. Ora semono tok keutamaan ilmu iku. Nganti wae malaikat itu rela meminjamkan sayapnya. Makanya salah satu tempat mustajab, tempat yang diberkahi, yaitu adalah tempat di mana membahas tentang ilmu. Makanya sering-sering tanggo contoh ke ngilmu nek dibanding karo perkara sing apik zikir nggih apik nggih kapan maca tasbih la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah maca sholawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad apik nggih apik karo ngilmu sampean ngaji iku ya perkara apik weh antara zikir vs ngilmu iku kira-kira apik ndi cara mono nek ditimbang padha-padha apike mau kan nek mbok banding ngopi ning pinggir dalan karo ngaji apik ndi ya kuwi genah nitene genah ya apik ngaji ngopi pinggir dalan sing dibahas apa ora genah ibarate ngono lha iki padha apike antara zikir iku ya perintah agama ngaji ya perintah agama iku luwih apik ndi padha-padha apike iku wis disarai dening Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dhisik pernah mlebu ning masjid. Ning jero masjid iku enek sak kelompok zikir, enek sing sak kelompok, segerombol orang sekelompok bahas tentang ilmu. Sing dipareki pertama ora kok sing zikir, sing disamperi Kanjeng Nabi pertama yaiku wong sing bahas ilmu. Itu menunjukkan betapa mulianya ilmu. Ya sebab iku wong nek zikir tok ora didasari karo ilmu ya bahaya ya bahayane apa ya ora eling apa-apa engko ya mau ilinge zikir tok bojone nang omah kelaparan ora diurusi arep dipakani kentongan apa piye jadi wong nek duwe ilmu iku dia itu mampu menempatkan dirinya sesuai kapasitasnya bojone siji, anake loro. Ya kudu mergawe. Nggih. Apa meneh wis bojone papat. Oh, wih. Oh, siap. Ora patut. Ya siap-siap dipisoi bojone. Nek ora kecukupan. Ibaratnya ngoten. Artinya wong iku tergantung posisine dhewe-dhewe. Lah ilmu iku mengawal kawak kita itu sesuai dengan jalurnya masing-masing. Kanggo parek marang Gusti Allah. Kabeh wong mesti duwe cerita beda. Akeh wong pira ning kene iki. Kabeh ceritane dhewe-dhewe. Enek sing anake petani, enek sing anake pedagang pakaian, enek sing anake punya cara hidup masing-masing. Dan iku sing iso ngawal apa? Sing iso ngawal yo ngene. Nah, padha-padha wonge beda makome, beda ceritane, tapi nek didasari karo ilmu, iku padha-padha banter mlayune marang Gusti Allah. Dadi ora iso ukur wong sugih karo wong kere iku cepet ndi mlebu surgane. Ya nek padha-padha duwe ilmune padha bantere. Sing sugih kelawan bandane sebab dingilmoni disedekahno ditasarrufno kelawan dalan sing bener, ya berarti mlayune marang Gusti Allah cepet. Sing fakir nrimo, ridho, sabar qadar Gusti Allah, nggih. Ya padha cepet banter mlayune marang Gusti. Iku sebab apa sing iso ngawal? Wong bodho, wong pinter. Iku nek ora dingilmoni ya padha cilakane. Sing pinter ngrasa dhek paling pinter, sombong angkuh, dadine kaya iblis. Merasa dia paling tahu segala-galanya.
Sing bodoh ora gelem belajar. Akhirnya putus asa, padha-padha neraka. Sebab padha-padha ora dingil. Jadi wis saiki sing paling penting ya kuwi kudu gelem ngaji. Lah ngaji tok ora dingamalno piye ta? Luwih apik daripada ora blas. Wis saiki jawabku ya oke. Mending diomong jarkoni daripada tidak sama sekali. Jarkoni sama ngomong sak. Lah, jarkoni iso ngomong ora iso nglakoni. Itu lebih baik daripada tidak sama. Sampan iso jarkoni, itu lah didasari karo ilmu lah. Berarti kan jenengan harus oleh 2 poin. Siji wis mesti pernah ngaji. Loro wis iso nuturi wong. Wis oleh ganjaran loro Mas. Wis nuturi wong. Nah, ngajari wong. Wis ngajari wong iki. Jenengan ngajak bojone. Ayo Bu, ziarah ning kuburan. Mau Mas. Berarti kan jenengan wis ngajak bojo, wis oleh ilmu tentang ziarah, tawasul. Nomor loro ngajak bojone kon tawasul. Tapi bojone ora gelem wong Syekh Muhammadiyah. Ora apa-apa. Jarkoni ora apa? Jarkoni ora apa-apa. Wis tak kirim nang kene iki. Nembek. Kenda ngajine kayak kenda, siap ya. Diajari nang omah cuma makan biji bareng. Iya. Lah iya, itu lebih baik karena kita sudah melaksanakan dua sing iku dibales dari Gusti Allah oleh ganja. Sampai oleh carane apa? Kon salat jamaah. Ngomong. Salat jamaah iku ganjarane 17 rakaat. Derajat. 17 derajat. 17 derajat. Bareng ngaji ngene, ngaji kan usah ganjaran nggih. Sampai terus ajak wong, ngajak wong. Ayo monggo jamaah terus ustaze niku ganjarane 17 derajat. Jenengan ora mangkat. Nggih. Tapi kan bisa ngomong dodolan batik cookies. Wong terus ngrasani jenengan, masakan kalau piye wong ngajak jamaah malah ditinggal nyales dodolan. Itu lebih baik daripada tidak sama. Sebab anane wong jarkoni iku wis mesti pernah ngaji. Maka jargon hari ini adalah jarkoni. Orang usah wedi diomong jarkoni. Lebih baik jarkoni daripada tidak sama sekali. Wis diomong nang pasar mau, Gus. Kanggo sarung bas iki nembe metuan kan pondok apa? Nyong derek jenengan lho, Gus. Sedina dapat nganggo sarung terus lho, Gus. Sunat ngono. Sarung kan bas iki wis nembe metuan pondok. Lagi kadang wong niku nek diomongi jarkoni terus dong. Nggih lho. Padahal jarkoni nggih ngajak wong apik mbok dilakoni mbok ora, iku kan wis nglakoni perintah Gusti Allah. Wong wis amar ma'ruf nahi mungkar. Sampeyan aja pacaran. Pacaran niku gak apik. Nggone setan, malah sampean pacaran dhewe. Nggih, coba mau isih nom-nom iku. Malah pacaran. Paling tidak pesan baik itu sudah tersampaikan. Nek iku akhirnya dia jadi jerah, tak sampai oleh transferan ganjaran kan? Oh. Sebab omonganmu, iku dia jadi orang pacaran, walaupun gue orang tobat-tobat. Artinya dengan cara kita melaksanakan apa itu mau amar ma'ruf nahi mungkar, sing kadang masih dipandang sebelah mata, sejarkoni dan sebagainya, kita gak usah takut itu. Berarti dengan seperti itu kita sudah mengamalkan sangka amanah ngilmune Gusti Allah. Sebab ngilmu kuwi di samping di ngamalno kanggo awake dhewe juga untuk disebarkan. Makanya Rasul kenging apa kok ora enek napa sidik amanah tabligh fatona. Enek tabligh kan nggih? Itu menunjukkan bahwa apa yang kita miliki itu jangan untuk pribadi, tapi juga untuk disebarluaskan terhadap orang-orang sekitar.
Kita ngaji oleh wawasan, oleh ilmu. Berarti ya bismillah di ngamalno saisone. Urung iso ya disebarno. Walaupun urung iso, ora usah ngenteni isone. Nek ngenteni isone, jenengan ora bakal ngajak wong kaji, wong urung tau kaji. Kaji. Monggo Pak, jenengan daftar haji, wong wis wayahe. Lah jenengan durung Mas, jenengan jarkoni. Terus akhirnya ora wani ngajak kan? Jadi tidak ada syarat kita mengajak baik, kita harus melakukan dulu itu enggak ada. Ya. Pulang kematian. Paling tidak sudah tersampaikan pesan baik itu. Jadi tidak usah takut dibilang jargoni. Qala al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah taala, laukana lil ilmi suratun. Laukana lamun ono lil ilmi iku tetep kedue ilmu apa suratun bentuk. Lakanat nyektina ono apa suratuhu bentuke ilmu iku aksana luwih bagus min surati samsi tinimbang saking bentuke srengenge. Wal qamari lan rembulan wan nujumi lan bintang wasamai lan langit. Andaikan ilmu dawuh Hasan Basri, dawuh para ulama, andaikan ilmu itu divisualisasikan, maka keanggunannya, keindahannya akan melebihi keindahan matahari, rembulan, bintang dan langit. Berarti banget indah. Kok enak wong ngaji tapi tidak merasa nyaman, itu berarti belum merasakan keindahan ilmu. Ya. Lagi ngaji setengah jam wis ngantuk. Oh, itu berarti orang iso bayangno keindahan ilmu. Jadi kowe nek ngaji bayangno ja, ngilmu kuwi koyo pacarmu ja. Iya. Oh, sing bentuke indah mempesona ya. Sangat wis ngantuk didamunan benang iki. Iya, Du. Wis rampung ngaji melek lu tadi. Nah, ya itu berarti belum membayangkan keindahan ilmu. Iki cara waline Gusti Allah Imam Hasan Basri, andaikan ilmu itu ditampakkan, maka keindahannya akan melebihi keindahan rembulan, matahari dan bintang. Jauh jenengan awal bengi-bengi bulan purnama nyawang rembulan kan betah ya, indahnya ciptaan Allah kan ya. Makanya nek muji pacarmu, wajahmu bagaikan rembulan yang bersinar kan ngono ya. Qala Ibnu Abbas, khuyira Sulaiman, khuyira dipilih sapa Sulaiman Nabi Sulaiman bainal ilmi wal mali wal mulki. Bainal ilmi ing dalam antaraning ilmu wal mali lan bondo wal mulki lan kerajaan. Fakhtaro nuli milih sapa Nabi Sulaiman alilma ilmu. Fa'atallahu al mala wal mulka. Fa'ata nuli paring sapa Allah hu ing Nabi Sulaiman sapa Allah al mala ing bondo wal mulka lan tahta atau kerajaan. Oh ya. Jadi Nabi Sulaiman, ceritanya Nabi Sulaiman kepeksa dadi wong sugih asline. Sok. Gara-gara milih ilmu. Nabi Sulaiman itu ditawani karo Gusti Allah. Sulaiman. Kowe milih ndi? Tak tawani 3 perkara. Milih bondo, milih ngilmu, apa milih tahta? Milih dadi raja. Kon milih 3. Apa, Mas? Harta, ilmu, tahta. Tapi gak nek wong nyawani jenengan kan, Mas An pilih apa? Harta, tahta, wanita. Aduh, ilmune kan saya digenti kae dadine. Harta cobaan lelaki jarene harta, tahta, wanita. Lah iki Nabi Sulaiman kuwi ditawani karo Gusti Allah kon milih 3 perkara. Harta, tahta, ilmu. Sing dipilih Nabi Sulaiman ilmu. Nabi Sulaiman njaluk apa berarti? Ilmu. Tapi Gusti Allah malah ngekei Harta, karo tahta. Karo dadi Artine piye berarti? Apa to Gusti Allah ora nuruti? Ya nuruti. Nabi Sulaiman niku nabi sing cerdas. Artine wong kok wis milih ngilmu dadi wong alim, harta tahta katut. Paham Mas? Oh, paham. Nek jenengan ditawani milih bondo, tahta, apa ngilmu? Ilmu. Milih ngilmu, bondo, tahta katut.
cocok nih Gus. Nah. Gajane masalah. Lah saiki lha jenengan duwe carane ngelmune dagang. Nggih. Nggih to? Nggih. Ora trimo ngelmune tok sing oleh. Engko bar kuwi lek oleh dagangane. Ora oleh kuwi tok sak salese dadi oleh. Iya ora? Lah iya. Wis jam makane pengen duwe bojo. Golek ngelmu sing temenanan jar, nggih. Engko lek bondo tahta Katut. Katut. Wis. Masyaallah. Berarti aja mbok gawe kesimpulan. Oh, berarti Arifin ora bojo-bojo ora duwe ilmu. Kena maning. Ya aja mbok walik ngono, nggih. Dadi wong nek duwe ilmu iku bakal katut bondane, bakal katut tahta Tahtane. Makane ora enek ceritane wong nek ngalim temenanan kangelan rekoso golek maisah kan gak enek. Mboten ana. Ya ora enek. Berarti yang kangelan ini orang alim. Orang alim. Aduh wis ngono dhewe. Ya, ora enek ceritane. Kiai agung golek kodhok. Ora ceritane. Rongsok. Golek rongsok ora enek ceritane nggih. Mboten enten nggih. Nggih. Sebab iku wis dinas ngono ya. Wis dadi ketetepane Gusti Allah nek wong alim iku bondo tahta katut. Nggih. Saiki mbok angen-angen ya. Kaya Gusmi mergawe apa jan? Gusmi mergawene apa? Ora ngerti ya. Tapi sebab keilmuannya, kealimannya, kewaliannya, kedekatannya marang Gusti Allah, bondo tahta katut. Kok pikir Mbah Jazuli mergawene apa jan? Ya. Santrine pirang-pirang pengen apa-apa keturutan. Tahta dawane pirang-pirang ibarat. Wes ora usah dodo, guruku dhewe Mbah Maimun mergawene apa jan? Nggih. Jadi DPR RI pernah, MPR pernah niku. Surya PBNU pernah, gitu. Ya sebab apa? Sebab ngilmu. Wong nek ngalim temenanan iku bakal digudak, orang gudak lho malah. Nggih. Bakal digudaki bondo, bakal digudaki ngil. Disodor-sodor nah kaya nunggu kayaknya. Introspeksi kanggo awake dhewe. Oh, berarti nek bondone iku ora ngudaki kita, berarti kita iku durung ngalim. Aja nggo justice wong. Wong kae kok ora duwe bondo berarti gak duwe ilmu, aja digo justice wong. Tapi nggo introspeksi awake dhewe. Kenapa kok kita golek bondo ora kecekel-cekel? Oh, berarti pancen ngilmune kita urung pepek. Kenapa kok tahta digoleki nyalon dewan bolak-balik ora dadi. Oh, berarti ya pancen ngilmune ora mau pepek. Nggih. Qala Asy-Syafi'i. Wong urip iku kan makane bolak-balik lagi. Wong urip garing lakoni, barane. Nek dingilmune ya kabeh iso dadi dalan ngibadah. Jangan tertuju pada hasil tapi tertujulah pada usaha. Usaha kuwi perintah Gusti Allah. Nek arep lakoni berarti kowe wis nglakoni perintah Gusti. Ngaji perintah Gusti Allah. Dadene aku ngaji mangkat kok kono turu paham ora urusanku. Ya toh. Sing penting kan aku mangkat ngaji. Iya. Kan usaha kan tadi ya. Bener lampau. Wis melek tampet ternyata isih turu. Mati menteri kadang bae. Mambur disiram di kan usaha wis tadi. Nggih. Wis dagang, wis diiklanno bolak-balik ora payu-payu, bae malah bangkrut bae sombong. Yo wis lakonmu kuwi. Urung pepek ora. Artinya ya iku mak Gusti Allah iku kadang orang ngregani lewat hasilnya tapi ngregani lewat usaha. Semua usaha pasti dihargai dening Gusti Allah. Makanya kula nyawang wong ora patek gumun. Wong golek duit sedina bayarane 20 juta. Ngomong ya. Karo wong sing bayarane sedina 50.000 tapi keringete mulai esuk nganti sore. Iku paling nek ditimbang ning ngarsane Gusti Allah. Disabut sing 50.000 meres keringet iku. Sebab nang salah.
rekosone luwih Rekoso. kan jarene al ajru bi qadrit ta'at. Makane malah enek dosa iku sing ora di ngapura dening Gusti Allah kecuali lewat jalur wong mergawe kangelan. Paham? Jadi nek jenengan golek maisha iku kangelan husnudzon karo Gusti Allah. Oh, iki berarti sesuai dengan hadis dulu sing disampaikan Kanjeng Nabi, kangelan golek maisha iku bagian saka nglebur dosa. Berarti kan kepenak ora Mas ya? Ora kok bongkrat. Budel wae iki ora. Jadi kepenak kabeh. Arep bangkrut ya kono Gusti Allah dosaku pirang-pirang pates wae jenenge. Jadi kepenak ya. Monggo abang mau. Qala Syafi'i, cara Imam Syafi'i radhiyallahu an, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Man utahe sapane wong ku arada ngarepno sapa wong adunya ing dunya fa alaihi monggo iku tetep ketuwe wong bil ilmi kelawan ilmu. Wa man lan utahe sapane wong iku arada ngarepno sapa man al akhirah ing akhirah fa alaihi monggo netepno sapa sira sapa wong al bil ilmi kelawan ilmu. Fa innahu mongko sak temene ilmu iku yuhta fa innahu mongko sak temene kelakuan yuhtaju dibutuhno apa ilahi marang ilmu fi kullin ing dalem saben-saben suci min rumah saking karone donya lan akhirat. Sapa wonge pengen sukses donyane ya kudu duweni ilmu. Kabeh butuh ilmu. Sampeyan pengen masak sing bener ya kudu duweni ilmu masak. Ya to. Arep masak sego ya kudu ngilmoni kan nggih. Kudu nganggo berasnya dicuci, bar dicuci dilebokno magic jet untuk ukurannya banyune sepiro. Kabeh nek ilmu nek ora dingilmoni ya ora dadi beras engko. Dadine dadi bubur. Lho wong dadi bubur, malah ora dikai banyu ya dadine dadi karak. Jadi iso sego sing apik iku ya kudu enek ilmu. Ku urusan dunya. Apa meneh urusan akhirat. Berarti koyo salat ya kudu ngilmoni. Rangkaian salat itu ora mung jungkar-jungkir tok. Sebelum salat iku enek syarate. Ya kan ngoten ya? Oh, sadurunge berarti enek wudu. Sadurunge wudu berarti kudu ana banyu kudu sing suci mensucikan. Iku banyu sing piye? Kudu ngerti. Iku kan kan ilmu ya to. Ora kabeh banyu iso dienggo wudu. Endi wae sing wajib dibasuh nek wudu kuwi lagi wudu. Perkara sing terkait karo salat. Nah, arep salat bae itu melibatkan banyak hal tentang ilmu. Kudu ngerti carane sesuci, kudu ngerti carane wudu. Sing hadis gedhe kudu ngerti carane adus. Kudu ngerti banyune piye. Melibatkan banyak ilmu. Kudu ngerti nutupi aurat, kudu ngerti arahe kiblat, kudu ngerti macam-macam. Ya. Kuwi lagi bahas satso melibatkan banyak ilmu. Makanya iku mau bahas ngilmu iku luwih penting daripada salat pira? 1000 rakaat. Sebab itu jadi penopang sah dan tidaknya ibadah karek ngilmu. Tapi langsung sholat ya mung jungkar-jungkir tok, mung oleh kesel tok. Nah, ini penting ilmu niku penting. Warodaan dunya, saat temene dunya iku yukti dikuwehno apa donya. Ya yukti paring ha ing donya sapa Allah. Man ing wong yuhibbu kang demen sapa Allah ing man, waman lan ing wong la yuhibbu kang ora demen sapa Allah ing man. Wala yu'ti lan ora paring sapa Allah al ilma ing ilmu illa man kejaba ing wong yuhibbu kang seneng sapa man sapa Allah bu ing man minal abrori sange pira-pira wong kang bagus. Ah iya. Go motivasi. Nek urusan donya Gusti Allah niku ora pilih-pilih. Wong iman utawa ora iman, muslim utawa Cina, kabeh dikek donya asalkan gelem usaha tenanan. Malah sing sugih-sugih malah wong Cina, ya Mas. Bener. Nah,
konglomerat niku wong-wong Cina. Wong Cina kuwi iman karo Gusti Allah ora? Mboten. Mboten. Kenapa kok dikei donya sugih? Ya sebab dia usahane dihargai karo Gusti Allah. Usaha dipelajari temenanan, iki dagang kudungane utungane ngene, relasine iki dan lain sebagainya dipelajari temenanan. Nglakoni sunatullah Gusti Allah, iman utawa ora iman, ya hasil, ngono ae gampang. Sebab kenapa kok dikei donya karo Gusti Allah? Sebab bondo donya iku remeh mungke Gusti Allah. Makanya kene innallaha annad dunya yu'tihallahu man yuhib wa man la yuhib. Urusan dunia itu sama. Allah memberikan kepada orang yang beriman, orang yang dicintai maupun orang yang tidak dicintai. Padha wae. Wong Islam sing konglomerat yo pirang-pirang, sing Cina konglomerat yo pirang-pirang. Artinya donya ora iso dadi ukuran wong iku parek karo Gusti. Sebab apa iku mau? Dunia di mata Allah, di hadapan Allah itu remeh. Buktine wong sing disenengi Gusti Allah dadi donya, wong sing dimusuhi Gusti Allah dadi donya. Abu Sufyan sadurunge dadi sahabate Kanjeng Nabi, sugih-sugih wong musuhi Kanjeng Nabi. Nek perang sampe sing bandani Abu Sufyan. Padahal musuhe Kanjeng. Kenapa kok dike bondo? Ya sebab bondo iku remeh munggo Gusti. Iman atau ora iman dikei kabeh karo Gusti. Sebab harta itu remeh. Maka beruntunglah wala yutil ilma illa may yuhibbu minal. Lah nek ilmu iku Gusti Allah pilih-pilih. Berarti wong kok gelem ngaji itu tanda orang itu dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah tidak akan mungkin memberikan ilmu kecuali pada orang-orang pilih. Maka beruntunglah Masaan nih. Dengan kesibukannya menjadi sales. Masya Allah. Dengan kesibukannya berdagang di mana-mana, nanti es kuwut bareng didol. Opening coming soon ke 3.000-an. 3.000. Masih menyempatkan diri ngaji. Itu berarti pertanda baik. Amin. Dengan bagian orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki mau dari karena Allah tidak memberikan ilmu kecuali pada orang-orang pilihan. Berarti yang menggerakkan hati kita ini Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dipertemukan di tempat yang membahas tentang ilmu. Bagian minal abror. Amin Allahumma amin ya Allah. Jadi jangan silau dengan urusan dunia, tapi silaulah dengan urusan ilmu. Karena orang-orang pencari ilmu, menyebarkan ilmu itu berarti orang-orang pilihannya Gusti Allah. Karena man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Barang siapa mencari jalan mencari ilmu itu pada dasarnya dia sedang mencari jalan menuju ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Berarti termasuk wong pilih. Qala Amirul Mukminin, wakeh niki fadilah. Dirampungno apa ora iki? Jam piro? 11. Jam 11. Ya mulai itu jam piro mau? Jam 09, Mas. Setengah 10. Setengah 10. Mun siji maneh. Qala Amirul Mukminin Al-Imam Ali bin Abi Bakrin bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Al ilmu tawing ilmu iku khairun luwih bagus minal mali timbang sing bondo. Cara Sayyidina Ali sing dijuluki Kanjeng Nabi Ali Yuba gudange ilmu Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali dijuluki Babul Ilmi, lawange ilmu. Al ilmu tawing ilmu iku khairun luwih bagus minal mali timbang sing bondo. Cara Sayyidina Ali ngilmu itu lebih utama daripada harta. Jadi nggak usah sedih ketika kamu tidak punya harta, yang penting punya ilmu.
Tapi angel urip butuh duit. Cocok. Sebabnya apa kok cara Sayyidina Ali ngilmu luwe utama daripada bondo. Alilmu utawi ngilmu iku yahrusu jaga apa ngilmu ka ing sira. Wa anta hal utawi sira iku tahrusu jaga sapa sira almala ing bondo. Alasan pertama Sayyidina Ali, ilmu lebih utama daripada harta. Nek ngilmu semakin banyak semakin menjaga diri kita. Ya kan? Sampai akeh ilmune dadi ngerti halal haram. Nah, iki arep ngene haram, kok tak tinggalno. Arep mabuk-mabuk haram. Jadi jagane kan nggih, ora sida nglakoni. Arep tuku nomor judi ora sida. Berarti kan semakin banyak wawasan ilmu itu semakin menjaga diri kita. Iya. Menjauhkan dari perkara yang haram, mendekatkan pada sesuatu yang halal. Halal. Berarti kan jaga makan. Betul karo bondo. Harta kamu kumpulkan semakin banyak itu tidak malah menjadikan kamu bisa tidur nyenyak. Tapi malah semakin kamu was-was. Iya ra? Nah. Masaan perpegan duitnya pirang-pirang, bange lagi tutup. Kandian. Duitnya ning kandi omah pirang-pirang. Sowangi kira-kira iso turu mboten? Mboten. Mboten, celuk-celuk Gus Helmi. Gus, mriki Gus ngopi kali kula jagane duit. Allah masalahnya ada mau tahu. Jagane duit. Bondo semakin kata itu justru malah menjadikan diri kita was-was. Khawatir ya. Iya. Maka ora usah kakek bondo, cukup aku wae. Ya ora le, artine akeh ora apa-apa tapi manfaat ora kumantil ning ati iku jenenge zuhud, nggih. Makane Imam sapa? Nah, cerita maksudnya kowe yo ben termotivasi. Artinya sugih iku ora dadi pencegah sampean adoh saka pengen. Asal dingilmoni iso parek karo pengen. Abu Hasan Asyadi, salah satu torekoh, mursyid torekoh, pendiri torekoh Imam Sadiliyah niku itu sugih-sugih wong. Sugih-sugih wong. Cara saiki niku tumpakane Ferrari, cara ngono ya. Iku pada zamannya itu tumpakane iku jaran, sing jaran iku biasa dienggo raja-raja. Pada waktu itu paceklik. Nganti negara kuwi lho utang marang Syekh Zali. Negarane utang ora kok marang Amerika, tapi marang ulama agung. Ora kuwi sing ngarang Simtuduror, Bapak Ali. Ya, Simtuduror. Sing ngarang Simtuduror kuwi dijuluki Menteri Keuangan. Sebabnya apa iku? Di saat negaranya paceklik, iku nek nyileh duit ora neng negara liya. Habib Ali. Tapi neng Habib Ali. Berarti Habib Ali itu sugih ya. Sugih. Ngutang negara. Makane nek jenengan pengen dadi wong sugih tawasul marang Habib Ali. Ya ning sewu ning Yaman. Teng mriki niki putrane. Urung iso ning sewu ning Yaman ya teng Solo. Putrane teng Solo. Solo niku putrane, Mas. Oh, putrane. Makame Habib Ali niku teng Yaman. Teng Sewun Yaman. Kapan-kapan kula jak. Nggih, amin Allah Mas. Kula gedhe nate. Wes, alasan kedua, al ilmu tapi ilmu iku yazku bisa bersih apa ngilmu alal infaqi ngasase infak. Wal malu lan utahe bondo iku tunkisu bisa ngurangi ing mal apa nafaqatu nafaqah. Ngilmu semakin diberikan itu akan semakin tambah. Dan itu jenengan merasakan sendiri. Nanti bisa merasakan sendiri. Ngilmu semakin ditularno itu akan semakin bertambah. Bertambah apa? Semakin mancep secara pribadi, secara emosional itu semakin paham dan semakin mancep. Jenengan saiki tak warai rukune iman 6. Apal kan ya? Terus saulan jenengan ora pernah dieling-eling, ora pernah ditularno wong. Ilang malih. Syaraté salat iku kudu wudu, nutupi aurat, madhep kiblat umpama. Jenengan apal?
Tapi 1 bulan ora mbok ulangi lali. Tapi nek kok omah jenengan ulangno teng anake, ulangno teng bojone, ulangno tanggane. Suwe-suwe dadi apal ilmu semakin ditularno, semakin dikasihkan kepada orang, itu justru akan semakin bertambah. Beda karo bondo. Secara zahir kurang. Sampean duwe duit 100.000. Dikeh non aja 50.000. Karek piro berarti? Entong, Gus. 50.000. Dijaluk masakan. Ya. Dibagi wong loro ya dadine tek. Nah iku nek bondo. Secara zahir. Zahir. Tapi nek diniati sedekah kanthi ikhlas, kok digenteni wis mesti karo Gusti. Alasan yang ketiga, kenapa kok ilmu luwih utama daripada bondo? Cara Sayyidina Ali, al ilmu utawi ilmu iku hakimun perkara kang ngukumi, wal malu lan utawi bondo iku mahkumun perkara kang den hukumi apa alaihi al mal. Nek ilmu itu bisa membimbing kita. Berarti kita punya wewenang tidak menjadi korban, tapi menjadi subjek. Makanya nek ditakoni, ya. Nek ditakoni bagaimana menurut Anda nonton atau perkembangan elektronik zaman sekarang, YouTube, TV, itu bagaimana TikTok menurut Anda? Membahayakan atau tidak? Jawabannya nek mbok delok saka mediane berarti kan sampean dadi korban. Nggih. Sampean dadi korban TikTok sing isine joget-jogetan wong muda. Wong wawa, sampean dadi korban. Jangan menjadi korban media, tapi jadilah subjek media. Jadi kan kayaknya amadorote blas, wong wis ngelmoni, aku ki ora jadi korban posisinya, tapi posisi saya ini menjadi subjek. Nek menjadi subjek berarti ya kudu wis ngerti ilmune. Oh iki tontonan yang tidak bagus saya scroll. Ya, Jangan diklik ya. Nah, nek tontonan apik berarti ya tak tonton. Jadi iso memfilter. Nah, itu paling penting. Apapun zamannya, kita jangan sampai menjadi korban, tapi jadilah subjek. Iso jadi subjek sebab ngil. Bahwa ujung-ujungnya apa? Subjek sih nama Gus. Ya pelaku, hakimun yang bisa memutuskan itu tadi. Ya. Anak-anak kita perlu kita kenalkan HP apa ora? HP madharat apa manfaat? Manfaat. Ya ini manfaatnya, ini madharat. Lah anak-anak kita perlu dikenalkan mboten? Ya perlu kalau sudah saatnya. Kalau ngilmune sudah cukup iso memfilter sehingga dia tidak jadi korban YouTube, tapi dia bisa memfilter isi informasi dari YouTube. Paham ya maksudnya? Berarti ilmu itu yang membimbing kita, sehingga kita bijak dalam memilih apapun yang ada di depan kita. Itu kan berawal dari ilmu. Betul nek bondo, kan cara Sayyidina Ali. Nek bondo almalu mahkumun, harta itu jadi mahkum alaih, jadi objeknya. Tadi nek ngilmu itu menjadi penentu, pembimbing, ya. Tapi nek harta itu yang jadi korban. Nah, artinya harta itu sebagai pilihan. Kowe milih A, B, C, pengen mobil, rumah, Innova, Fortuner, Pajero, itu kan pilihan ya deh. Nah, berarti harta itu jadi mahkum alaih kalau ilmu itu yang menentukan. Saya mau pilih A, B, C, D, itu berarti saya memilih, itu berarti jenenge aku sebab wis duwe ilmu. Yang dipilih itu berarti jenenge harta. Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu yaqulu tara li nurun azimun mala al-ufuq wallahu alam al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم راحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيدي